Jan pengecrek yen wis buas aran pengecrek karo. Paingan padai lah. Ganggu cungring goda cungring. Didang klok ya men. Ada lagi dicakar-cakar. Awak entok cungring. Mangke balunge padha nongel cungring. Jare si Mambarong kuat iki tegoda. Wis nekat jalukane. Wis masrakake diri kira bukti. Gendur yang tapa sangat yang semedi. Takdir sing ora kena dipungkir, kadar sing ora kena dipungkir. Rela mati korban jiwa. Ayai asa sareng masa jine kedi, sareng bos wewine kedi. Karena cungring nekat pengen nyenengaken dulur-dulur, pengen nyenengaken batur. Aduh kring. Ana wong adol lindi-lindi. Aduh gring karo anak iku. Beli sandiwara be wayang ana tengkorak. Memang nyoba gareng karena gareng ki wong jeri-jeri wong. Bakat turu bagenake batur ngletak, tapi yen lak batur serapat melayu dhewekan. Godaan mau wis beli diartekaken karena cungkring wis masrakaken diri. Yuk nang balik wis camah. Yuk balik godong murak sing ngepangi kaya gagas ning pikiran papae Nurul. Sampun ngelamun papae Nurul. Minangkane sing duwe rambut putih sing bayari mamaku karangannya. Sareng mamaku Wirapanjunan wong sing paling sayang sing paling iman Bapak Nurul aja lamun. Godong orang sing ngepangi gawe gagas, gawe gagas temaning pikiran nasaji. Minangkane bos terang bulan dewe, sarang bos wewine gede. Sang yang tunggal, timbalan Rama. Rama ora terima putramu Semar dicidra paksa ning Pendhawa. Kih jimat layang kalimah sadetek cukup. Delengen putu nira cungkring kelawan gareng. Laging wasuraga banting diri wong tua sing ketembuan. T
teliti kang hati-hati kang awas tindak lakune sebab yen wong tua karo anak putu ibarat mata karo jempol siki. Wong tua sing dadi mata, anak putu sing dadi jempol sikil. Jempol sikil kesandung metu gedhi sing berbes miliku banyu mata. Yen anak putu nemu cecoban wong tua ora santai ati. Tapi yen mata keculek sampai metu gedhi, jempol sikil ora iya ora mbuh. Jadi susah anak putu wong tua melu priatin, bakal susah wong tua kadang-kadang anak ya pujar yang kono. Mama laras, mama cinta, sampun lali. Tapi dekat semua wong anak-anak kaya beli mengkonon kabeh. Ayo lah, itu bapak karo anu wa. Lakang ge selajeng. Mati mikir din. Sira ngrasukan ing gareng, Rama ngrasuk ning cungkring. Apa penjalu ge cungkring? Nderek dawuh Rama cungkring trimanen jimate bapak nira jamus kalimah sadha sira kang miliki cungkring sereng mame ajrile gedhi sing duwe NS merpati mame de ejae gedhi sampun lamun mamae padir minangkan sing toang de sarang a dokter Andrea Keding ibu e Noktita Keding mamae Santi wong gadur mamae Santi wong gadur dewe aduh apa kan aduh wah soak garen bro coba kaget laman meruning dalam layu gering apa sih anak ulo kade gelongsor sudah dipuket-puket kerasa beli gering beli kerasa waya lali turun ula ilang kucing kade cangkemnya aku brebel matanya aku bari merem-merem kakri sereng masa jine geding masa cibos terang bulan bos wengi sampun lali bakal gede kudu kucing macan nyung kucing macan oh macan urwa macan tek pasari ya sembarangan kuen sing darani panggoda tadi teka maning kering nyaka daging-daging kering kari balung kering mbu aranya aku takut yang pengegong boleh dijawab kering mamae Santi minangkane wong gadur sereng albarokai keding a teguh wong pengodengan bos karisma sing bayari jarakan dari wong ngerti wajadah manjadah temen ini menan yang percaya karo keyakinan pasti ini rutan hari mbah hari dukun membunuh nomor pira katanya terutama ke awak beda bakal mendukunan ikulah mon mabarang instan mie gak berubah nyu panas kali mateng dipangan beli dipangan semono nek medeg-deg kan upada karo nek sarang ayah as adek keding wong karangannya sampun lali go jimat deh bapak jimat layang kali mahsada waduh nomor ya keringat kelaksanaan cungkring dari raja sira sing dadi wakil kedewatan tek
Duduki Suralaya uga mamang guru roncek busara. Kone widadari patang bulu parawan ki rong buluan ge. Waduh ngarange mono bae masih cilik-cilik gak sing ngerti ya. Bakare bocah wadon betah. Wah ya kang cuci mata. Inyong kan wis boleh angkat balik. Tong sorang berak. Kira-kira tekan ing kedewatan mamang guru samar ndeleng isun penampilan mahkota ku perlu arep ganti rupa encang kaya ngapa delengna. Waduh bisa ngilang ya kring barang duwe jimate bapak tua bisa ngilang jungkring wong blesak-blesak mana ajeng ngembuli isun mana. Oh, golongan iya ngomong onon kok jauh semuanya begawi sobut yo. Ya ora pantas sira ngembuli isut Prabu Anom calon raja ring tiba sira bisa beli bagus yang ngimbang isut kecil brocok dicoba iya bisa ngilang gara kok ganti kan masih angker lah iya masih angker cungurnya kayak kembali masih kira-kira ngimbangi isu rupa deh senajan sira kegawa melu tapak melu baturi semene rupa deh ngimbangi apa turun waduh gandang Raden Gareng itu nyangkrak temen ya wonge gandang arane Gareng isun ngarani Prabu Anom Sukma Jayanegara kejayaan kedewatan kudu isun kang dodoki lakulah asmane sinden sira takaran Raden Grantang Sakti waduh bagus Grantang Sakti tukang grantangi jagat tukang langlang buana jagat temu karo Bagong karo Bagal Buntu tak tabung kabeh pokoknya durung-durung ajan melas sedulur priwen bae batur dewe akan ibu enak bae sing aran Bagong ya kudu dimaklumi nyongkon pegawean ya yo ngancaban kan ditipu Bagong mah ora mau sekarang cacrak wae enak mas pegawean dinggo pisan mongko sabar ora sih upaya mangke itu nge bu ketipu oh pada karone masa gento dicopeti masa buaya dikadali wong tukang nipu bisa ditipu mangkat Grantang Sakti makatan sumangga Gusti Prabu Anom Sukma Jayanegara ngadep Betara Guru Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Hutipati ke Raden Grantang Sakti kang tandang ning kedewatan yen bibis arep dadi apa ngomong karo sapa suruh ya ya bakal wong wani ngomong konon sumbar-sumbar dikit cetak temen sira ngomong ya ya bakal dadi tengginas dadi gandang kudu cetak oh pantes aja omong gandang digawe-gawe mana-mana ini dadine omong derek karena omong palsu sih dinggo isun kang bakal tandang ngadep Betara Guru bener-bener mengon nah ya kah? Kulu-kulu tindakane. Iya. Ayo nang kulu-kulu. Nyo nyo nyo. Wong becik mah pasti ketitik amin hayam buruk maliwarna mabur ninggalat ke negara nek bos karisma rukun urip sementara
rukun urip sementara siliasa siliasi siliasi lan sesama siliasu lan sepepadan eling eling mangka eling eling ngamungpung ning dunya bos karisma aja ilo ngumbar amarah godong ngeping seliring murah gemiring murah muring ngari wong demen bos langan budaya wong demen sih arang kesanding pisang kala kesanding suki kini ditinggal mani kayu petak, kayu turi, ora betah ditinggal kari. Kulane si pengen iburi, ning mamae santi minakane wong gadur dewe. Albaroka, sarang aat gue keding wong pengodengan, aja lup digawe ngamuk. Sarang ayah as asal dia keding minangkane ketua BPD dewe sarang masa jine keding bos terang bulan sampun ngelamun sarang bos wingwine keding sing diceluk kejalani sampun lali selawase Dokter Andri Eman sang kula wong seduluran sarang ibu nok ditaek ding mamae Padil mamae Deja ajalali selawase mamae Adril ajalali selawase yang wong inang durung abang menggiang wong itu durung tuniba wis ada tanda bukti nek adi tanda-tanda rasa cinta singa marta rawu guru besar singa setina endugi bagia sarawe kresna dewa kamanusan jenangkang menggiang sedak nyewun gunga-gungeng pangapunten rama betara guru senajan kula konjuk sembah baktos ramagu kombayana bagia gima sembahe kula ma lesu tembendro kan ya bakata sepengi juma nganggur gaya mengonon ndeleng pengedu riep-riep matane ndeleng pengenda ngangsek-ngangsek ambek kaya Pendawa Kurawa teka yen duweni karya kang wigati wis saged mati. Kula matur ngedadosaning Astina ngedadosaning Amarta. Ning Astina togo kabare sedhang iki mati nggih. Sing mejahe togo Raka Prabu Baladewa. Raja ing Mandura jalarane kang togok dipatini minurut laporan yang togok niki damel huru hara pengen dadi raja
Ningas tidak tinggi. Bener mak, Togok pengen jadi raja, nantang perang nih bu. Ya kula boten pelangke malih lah. Nah sesambune Togok pejah, pripun sejarah sampean? Salai dulu Sun Kang Togok, langkah kaitan, langkah hubungan yang ia nuntut negara pengen jadi raja di Ngastina. Sarang bos Mataram keding minangkane, mamalan mimie laras, mamalan mimie cinta, mamae cinta. Sarang papen urule keding, wong anjun kidul aja lali salah wase ala. Dados Togok pejah Rama boten wonten tuntutan yen kalipah sing tegakna keadilan. Arti wong adil yen ana masalah sing salah ya disalahkan, sing bener ya dibenerakan. Ora emban sindik emban silat dan arti yakin mawong dewek najan salah kudu dibelani ora Kresna. Itu bagus. Kresna laporan beli diterima. Ngedadian Amarta, Kakang Semar kabur tibari anak panah. Awalnya Kakang Semar nyuwun gaji, badhe ngalap jamus kalimah saja. Sing nibani anak panah, Rayi Arjuna salahe Kakang Semar. Janjine priwe aja. Gelem dadi panah kawan, bagen nrima bayaran. Gelem dadi kamawula, bagen nrima upah. Kenang apa waktu kin robah pikirane ora diterima mayi laporan angel ngadepi mama otak berlian bak mama otak encer bak mama cerdas encere ningendas oh dados Kakang Semar salah Togok pada bae salah. Laporan laka arati ya, Betara Guru Sang Yang Manikmaya Raden Ciptarasa Rawuh Betara Guru. Mamaku karanganyar sing ditembangi sarang mamaku wira panjunane keding Om Abbas sing duwe rambut putih dewe sampun lali tibat jadi ketulis ma kegawaning janji adate digawa minggat cirine digawa mati papae Nurul ora bisa dipungkiri esuk nakir esuk nakir singi takir mimelana singi takir godong klasa esuk mikir esuk bikin sore mikir mimelarangas minangkane bos WR Mataram mimelarangas sampun ngalamun sapa si
dinatria kang rawuh Raden Ciptarasa kelawan kadang isun Raden Sri Tanjung calon raja Ningdira. Minurut undang-undang dasar negara wong dadi pemimpin anak jangka waktu ya gilir gumanti karena betara guru beli bisa ndang dani Suralaya ora bisa ngayemaken Marcapada tongboro Marcapada dewek Jawa tepak gondok-gondokan ya meneng lah godong morang singepang ngekeweng kakas mamelarang maning pikiran ya karuan sumpah betara guru kepilih dadi kolipah musuh negara sing perlu diberantas anane KKN korupsi kolusi nepotisme tapi kenyataan nepotisme sing diangkat dari dewa kila kewong sejene anak ponakan ibe kadang bisan warang diangkat kabeh ing betara guru wong sejene langka. Kembang putih ning galungan sing telit sing ati-ati bos wengi memelaras memelaras iman lan sayang ora gampang sira pengen jadi raja ning dewa apa beli kedelong pendampinge mama guru sing setina kumpul sing pendawa kumpul dodok bawa ketak tapok rai deh dodok lala galak kian pendita umbak ngerti ning hukum ora diambak pendita kintel pelembang-pelembung omong yang lunjurannya kosong lala kintel kintel ku lampu keduk seri wanci mabak kadire Betara Guru Sang Yang Manikmaya Prabu Anom Sukma Jayanegara Rawuh Betara Guru Raden Grantang Sakti Rawuh Betara Guru mundur mana ora pantes mung bae kalah karo mundur Bapak Nurul sampun lamun dijonglok-jongklokaken sirane aja ning cara lala galak ngeruwet bae sira durung kenalan wis njejok beli roncot betara guru beli turun geger kedewatan wis sirane dodok dingin promosi aja kejeron ya ya berapa apa sedikit promosi mereka sarang masa jinnya keding mamae santi hadalani diri mame santi ketulis kegawaning janji adat te digawa minggat cirine digawa mati mame santi wong gadur sarang mame laras mame cinta sampun ngelamung sopan tamu manjinge singguri sejabane sejerone kedewatan Suralaya manik peloka isu singawerwi sapa sesambating wewangi Prabu Anom Sukma Jayanegara isun kadale Raden Grantang Sakti wong dijaya sakti mandraguna wis aja keduwuren omonge apa sing tok omongaken betara guru roncot turun dari kolipa
sarang mamai adri lekding mamai adri acalok digawe ngamu mundur mapring rana sigra deni palamarta gredening palamarta cumunduk nari ngejajalina yani ngejajalina dening resi kuta cumdawat maja lewat maja ring pakeman mojaraken dumangulian tenanapan jalan dewatan kaya barang wakap mau teka arep menjajah kini singkari teka arep menjajah maning ya wak wong dadi raja ning dewa orang dodok ikhlas sakang digelar kudu ninggali tapak jasa isin pengen dicoba ning eyang sang eyang menang lagi lakon manik maya nalukna lembu andini kangen ning bengawan ni lembu andini taluk ning isun jadi etakan isun iwak purba taluk ningisun sampai para empu-empu kabeh taluk empu Anggajali empu Rama empu Suba empu Gandring empu Anggareksa taluk kabeh ningisun si raja saya apa ya isun ya kari nalukna Betara Guru lamun Betara Guru taluk berikut wangil man kunyuk cilaku dodok dodok tak kewongi ini benar kan iki bucah kisung hitmah ningisun keselapan apa mama anak balung asue bapak sudah kabeh kan nyemangit bilang sudah apa bakal gawe mama kok diselapi balung gogok kaya kedewatan beli mungkin didodok ini siapa baik yang duduk turun sang yang sing teka mene dame apa rame Betara Guru yang dame terang-terangan yang rame yo tak taker ilmu ini Kresna tandang Kresna diadepi pangapunten kula kana tugas dewa kamanusan iku boten kangge perang tugas yen wonten raja dereng ngartos silsilah tiyang dados raja wajib kula sing nyukani pengertian ari masalah kegegeran keributan perang wau blung bujare kono masih dikanggokaken la Kresna mengono dipecat Kresna diganti Kresna si bisa luru maning ngeboni maning ajaeman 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 ya ajaeman ana haga ana rupa ari wong mah kudu ana pengertian oh tenaga bayaran bayaran tenaga Arjuna timbalan ngomong asing kaya ngapa ari cangkem laka duit aku saja ngomong maning cangkem laka duit aku cangkem dobol umbar nyewot dewe kapa dewe deleng nyaba jatate degolongan aku anu kubur tama aku bakal nafsu simbang suruh kayak mengendi wae isun mantu nih Rama Betara Guru ya meruh Arjuna iki laki nih wida dari patang bulu mengkonon pangestu nih isun kang bebela Raka Bima ya priwe entawan antar jagadot kaca kumpulakan
kokon maju Gatot Kaca isun dewek papat baris Gatot Kaca kabeh Arjuna lima baris Arjuna kabeh Dorna seket baris Dorna kabeh konyo laka seket ku Dorna ku ana loro ga sijine wis rombeng nang jantemi dadi cungure ku geges ganti maning anyar diselapi kulit gogok molani nyemengit mengkolor pages gede entawan hantar je Gatot Kaca tandang Prabu Anom karo kadange arep jajak kedewatan Den Citra Paksa Nabot wayangnya beli di bedol coba cek saking dalangnya condongnya kumrono dalangnya beli bela mene beli bahkan duduk cangkem dobil masa menggoreng tunggu Betara Guru isun nandingi benteng Amarta yen pendawa kasoran Betara Guru tandingin lawan isun Isun sing nuntasaken karo sira Betara Guru. Pendawa ana sing ngadepi benteng Amarta ana sing beresi. Isun perlu tandingan karo Betara Guru. Yen ora nyerahaken kedewatan tenimbang kedudukan kecekel bagian isun kesingkel sira kudu wani ngadepi Prabu Anom dingin ngadepane sira dingin Betara Guru. Lamun sira wis kalah ing tembe rebut kedudukan rebut kelungguan konene priwera ya wis kari meneng bae ra sing penting sampeyan dadi raja ya wis apa jare awak tunggu sedherek isun roncot busana tak tandingi Raden Ciptarasa Kedik Jaya nek awak Sang Hyang Manikmaya Betara Guru hari wong cacat butangane papat angger papat ya kakang rada dibantu aja melangkah di kula tandingan kelawan Raden Ciptrasen genten gidik genten tajong ilmu kanuraga digunakna isun kandam bingi singkat doan mbayana luruh selamat dewek ya sebab ambun-ambune anak putune Kang Semar wis krasa. Bakak angin sing guri jlengut sing sok rancak naga jlengut meneh. Luruh selamat dhewek. Ajar tuh. Astagfirullahalazim. Tung, ana tundan iki tung. Tung, tundan tung. Alah. Motor Mas Jarwo digawa motor. Kaya tok gawa. Tos ganti tank, nganggo tank LPG. Enak banget. Lah, kabren. Dukun sunatan melu, bitarota pengantin sunatan tinggi enak kunyuk sudah kutung. Kun ku dalang bengen kun pakai suk-suk mama disunat ya laka bengen laka kian tolin jaluk potongannya apa tapak jalak bro larang regane ku tapak jalak ku angel ngukir ya ku unyok kayak penggambang mau bengen ditotol bidik
Iya dah, iya gak, betul ah. Tungtun mene, aduh bakal selintuk ku enak. Iya gak, kelambia bang perangnya yuk. Lambi abang anggone pantes semen rupane, aduh larat lirik matane. Sapa bae ya arane rasakan rai ayu kalas kalas yen borean lampene abang menger menger yen bengesan sapa wonge bos Mataram sing ora pada kedanan yen deleng mamai laras sareng mamai cinta kang masih umur welasan sapa wongi mamai laras mamai laras mamai cinta ajalani bos karisma ikedi bos karisma bos Mataram mamaku sing dijaluk sampun lali duh sampean mamae Adri srese temen omonge baik mamai laras mamai cinta sing bakal dadi jodone lala ditekem iku tangan siji beli kamot tangan loro masih mangang liriknya orang-orang lagi mamaku sampun lali ajaknya menentung mamane nerima ke sing ngomong mamane beli terima siapa sing ngomong sida ya itu kan kewajiban karena perintahnya bagong doa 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 lakian kekadaan gegending kedewatan yuk mendimani manakah di pinggir sekolahan lah kunyuk sudah bunuh haju dijawab mendimani dong bos karisma sampun lali sarang mama lani nyelaras mamai cinta jang lamun
entawan timbalan paman anterja timbalan paman Gatot Kaca timbalan paman majuning palagan eh benteng-benteng Amarta Raden Grantang Sakti Jeriwan cipak jadiri belakang bakal mandangi perang Brutugyo wah Nandingi katang isun Gatot Kaca duwe pengrawangan diterawang beri imbang tinggal gelanggang colong pelayu aja gampang sirap pengen jadi raja ning dewa isun gak pada pengen jadi raja ning dewa wow. Mong bae kalah karo anak ya pengen jadi raja ning dewa bener wis terlambat bakal sira asale kaken pikir-pikir dingin kaken karangan dingin kudune isun sing ganti Bathara Guru isun kang ganti jadi Kolibah rongo kaken dingin yen wani nurunaken Bathara Guru kudu wani kelawan isun Raden Sri Tanjung kale sedulure dibelani ya wis ayo bakal ngono pengen perang ngadepi isun ibarat emas pengen tek uji ning ngono pirang karat Prabu Anom pirang karat srok pengen weruh dampal tangan ini ya sepira mandine sepira antepe pecah sirai tukel nestakai dibuktiakan isun dingin ya sirai dingin kang mimiti srok yo gentiran ya awas ke perang bagian digebuk ajang wales enak temen bling wales goblok wong tua kena goblok biar wong tua arep beli dosa soten bakal wong tua ini bener bakal salah suruh ngomong aja beli perang beli kenapa mali ngajar wong tua pantesnya anak sing diajar wong tua beli nurut bongkan angin kalesan Prabu Anom brocok ya
sekarpe dewek ya primen perangnya dibukti akan Serok Raden Sri Tanjung rasakan. Wales dampal tangan ira buktiaken ora pantes isun ngajar awak bukari Serok Sidaya. Isun pengen dibalas sebab wis ngerasa gitik bakal pengen dibalas rasa ngare sudah kulak ya apa-apaan aduh yang buka lalen ya ya panas pikiran diajar jemeneng baik ada buang uang tua bocah pelo jaluk banyune bocah pelo jaluk banyune kelingan bengen dalang lagi kenang serak kun masih nabuk net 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 bonang pedit siji ya arane gabung bandrengan lawas mesin enak kloke isun gorokan beli metu lagi apa ning pinggir kotak bari umah kumik menyana aku disulut jadi ngudut singiringan kotak ecek jaya mangkaji kangkundang tadi gokokan bener makari dinung ya bokat tetsapa biaya si gokok nawa bae dibanjur akan ingrah ibu yang dangdani gorokannya dalam gorokannya tapi dangdana sebab kamu mengkonon itu tergantung karo kepercayaan bahkan ini batinnya beri yakin ya tak banjur akan ya sekalian ya sedur yang langit mungkin anak langit mani. Sapa sejati deh kajar karo kembang rampe perawe ya beli mungkin tenaga di dewa karena simpa yuri siriwan cibat jadiri kembang rampe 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 iwak pepes jangan dage balendrang penyuneng kacang balendrung penyuneng jagung dodo pisan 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 pindo hilang bendo hilang karo sapa sih ketiban pulung pasti bakal loli untung buletak buletik manuk bango ngancik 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 kening alang alang ngenteni goloke ilang kembang rampe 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 kembang jambu godong waru nonton aja suwe suwe wong ayune durung turu kembang rampe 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 kembang jambu ditaleni nonton aja suwe suwe wong ayu masih ngenteni lah eyang sang yang menang kelawan ramak sang yang tunggal sebenere eyang sing bayoni jungkring
Ramak kang rindu ni gareng melas melak bening wiwitan cungkring nyelap bening kekayong mar jaluk kenjimat ananing cungkring adah jaluk kepriwe ya kok disabet akan ini sun senjata makan duan mengapa kecungkring separo bener separo beli kadang-kadang bener ngerti ini duit jamban kadang-kadang beli eling ya kloyong mbah tekang rumah ah isun diduru dibayar dibalik maning cungkring sejen kaya banget serak tipu ditipu ah jalukan jimat ya naning cungkring toli sing dadi raja dia cungkring kari sirane bae marah rama arab nyegah togok kelawan bedara guru sang yang teja maya kelawan sang yang manik maya ayo Semar wani nandingi isun tak ukur ilmu nira Semar tak ukur-ukur aku kundasih yo poingan satrian yang kelangnya kampak lah meruan Prabu anome pencek sikile siji nah lurua ilmu tekan lak-lakan yang naga pengguyangan yang warak yen laka restri wong tua mangsa olia gawe sing mendi peparane Semar nangtang isun ya ora nangtang bukti akan ya rasa kesemar iki Pak Ajul Pak aduh Bapak Tua aduh iki mie metu mana iki Bapak Tua aduh cungkring karo gareng canting jali inang kriwuka kening segara kidul ora lali mung setaker nanti jimate jagi Pak loli-loli ya anak ningkat ya Pak kodo karo kodar takdir karo nasib bahkan nasib bisa dirubah, bahkan takdir sih orang kena dirubah tapi roban sih kaya ngapa sih nentok akan anggar sih ini bubur gak pengen urip sih tapi mungkin dalane sih guru ketemu ya bener pak, orang-orang bodoh nih pak lah sesambulnya jimat pinanggih lampahan Semar nyuwun gaji semandan kangge acara ruatan dateng dusun Karanganyar khususnya blok Anjun bili wonten kekeliruan kejanggalan kula separa kanca nuwun gungeng pangapura tancep gayon tutup lawang sikota ka gunjing halabria